Wong wadana wastan kadhe ngalang mangkana isun lo maris prapta maring waktu isasaksana isun ningali anak lampadana siji saking awiat temurun maring arsamanira hai sirotinam wiji lawan warak sarta jajanganan lan wong wadone kuperapta sarta amuji ing yawan widi amaca alhamdulillah illa di akromani wa akromadoipi mangkana ing tegasipun saking puji ing Allah kang mulya kaken ing dasilan mulya kaken ing tatamu wong wadone wajana satu gune roti iki temurun ing maknira ing saban-saban wengi kekaliang ing sawengi iki namroti kang tempurun karana pakanira sakali kang sun suguhilan anak mali kang temurun saking wiyat awarna kanditi tiga maka isun inung sami banyu kaliwat ladan dan anak kang jarupane rasane liwat legi dan ana sami lawan banyu kang ana ing dalam dunia maka wadone iku nolisi grawisata saking arsa manira maka nulisun lunga barang lawan ini saksana wus perapta ing Mekah maka isun tab sami kali kalawan maka jawang sukmagung nyatoni kanugrahan maring ini kalawan sawiji-wiji kang awarna cahya
Nul yase idikan taka maka ujarekan ngokti satu kone iku pecah mangka ing nalika iki wang wadon ika Warapta kang awe roti ing dangu angadak banar ing sira ese indi kang kepati serta balik ing kang mostaka anandaing yawang sukma mulya muka urik panang malikang amat teni ing siramangkana seidit tangi saking idining yawang widi maka ingat sawise kitsun sinung nugraha tening kang matinggi kalawan cahyaning nyawang ingkang tumadan lanai tsunami arsa swaraning batin isun pari badi Abdul Qadir kang mulya sira uga andweki kang nyata tanpa tanding sinung linui dening pangeran kang agung saking wali kang lian tetap panah ajak ing sirah aliran deweki tanpa sama lana sirakang amisa saking kae andikaning widin kasebut ing dalam Quran kang agung kang maha suci panggihna ing widi pangantikaning widi ayate pasanuri kamin ayatina jamba tegasing dalil mangkana lagil aningalakan ing sirah saking ayat isun ka iya kang anggaok ing jamilan kang agawe raharja lan alunggu aku idin karena manfaate silaing saking makhluk lan satune ana wong kang sun pilih wong os lan sakeh para wali lanisun temuka kening sira ing sakeh para wali kabeh atas tangan mirah
sida saya Kih Abdul Qadir kang leuwih parek lan isun mangkat nalinging suara sing kolbu isun paripati maka sause isun maka sause isun kami arsa ngucap ingkang uni awe roti ujare maring ma nira wong enam sun tingali gaok ingsun tanasipi ing dinaiki sun dulu maring kang mulya nira ana cahya angawu bitur angubang angin dari ing sirah ira ing sirah ira lan malisa kaing malaikat paring sirang idari malah tekang awang-awang lawan bali sinung tinggali netraning para wali pada mundalik andulum maring kamulian ira kang ana ing masrik lan maghrib lawan bali saking para waliya andu akakaning sira kaya upamaning kang wine akan ing sira sake angan-angan kapisaksanaan uli wong wadon ikasun dulu nunga saking arsa manira dan kaaksitan mulat malik dan mulat malik isun suwe ika kutub rabani wal